Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa Kreweng Aji channel ingkang minulya saha kadang-kadang kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken kajian kita ingkang sakmenika melebet serat nomor kalih serat Al-Baqarah ayatipun mulai ayat 17 gangsal. Para kadang ingkang sakmenika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring usada lan saged sehat wal afiat, seger kewarasan kados wingi uni. Para kadang pamirsa ingkang sakmenika nembe ngadepi masalah ingkang awrat, ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Para kadang ingkang sakmenika nembe tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring panjang umur, paring rejeki ingkang kathah, paring umur ingkang manfaat, paring umur ingkang barokah. Dumateng sederek kadang pamirsa ingkang sampun kersa maringi atensi koreksi tuwin subscribe, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger kewarasan, ayem tentrem kuaslamet dhateng kita sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan saking kathahing bebaya tuwin saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj. Monggo kita lajengaken kajianipun. Bismillahirrahmanirrahim. Afatadamu ma'una aliyau minulakum wa qad kana fariqum minhum ma'un amallahi summa yukhalifunahu min ba'di ma alqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza qala ba'duhum illa ba'din qalu lunahum bima fanaqallahu alaikum liyuhajukum bihi inda rabbikum afala taqilun.
artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Lah apa ta sira adreng amrih dheweke padha angestu ing sira? Lan nyata wong-wong iku wis ana saponta sing padha ngrungu sabdaning Allah. Nuli padha ngowahi ing sawise padha mangerti kang sarta dheweke padha weruh sarta manawa padha katemu karo wong kang padha angestu utawa iman celathu aku iki padha angestu utawa iman lan yen wis padha dhewekan siji lan sijine padha celathu apa padha kokandhane barang kang wis kawedharake dening Allah marang kowe kang supaya dadi sarana madoni kowe ana ing ngarsane pangeranmu. Lah apa to kowe padha ora ngerti kateranganipun? Katerangan wonten ing serat 7 gangsal. Tegesipun ayat punika mekaten, para muslimin nama anggadhahi pangajeng-ajeng ingkang muspra menawi sami mamrih para Yahudi sami purun iman utawi angestu dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalaran dalasan barang ingkang manut pangandelipun asli saking wahyuning pangeran meksa dipun owahi murih laras kaliyan kabetahanipun. Mila sakedhik sanget pangajeng-ajengipun para tiyang Yahudi wau sami purun mratobat purun nampeni wahyuning pangeran ingkang enggal. Bab prakawis tiyang Yahudi boten sami rumeksa kasucening kitab sucinipun. Menika pancen dados pandakwahipun Quran suci dhateng para Yahudi ingkang taksah kawarsitakaken marambah-rambah. Tiyang Yahudi piyambak boten nate ambantah ingkang leresipun pandakwa wau. Awit umpamiya sami ambantah yekti Quran suci inggih nyebataken bukti-buktinipun tiyang Yahudi wau kados dene ingkang tumrap prakawis sanes-sanesipun menggah ing sajatos-sajatosipun ewah lan risaipun kitab warni-warni ing Bibel punika ing sapunika sampun kabukten kanthi cetha tanpa wonten semang-semangipun malih kadosta panaliti priksa inggih mangkaten. Paniti priksa enggal mangke angsalinipun plek kados ingkang kapangandikaaken dening Quran suci 7.100 taun ingkang sampun kapengker. Para Yahudi katerangan candhakipun
para Yahudi sami netah kancanipun nunggil agami anggenipun sami kirang wewekan ngantos rembugan punapa kaliyan tiyang muslimin ing bab wontenipun piweca-piweca bab rawuhipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam cariyosipun kawedaripun paweca wau badhe migunani dhateng para muslimin wonten ing ngarsanipun pangeran. Ayat sambetipun nerangaken lepatipun bukti punika kasunyatan punika wonten ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tetep kasunyatan sami ugi punapa kasunyatan wau kawedaraken punapa kasingitaken. Mekaten kala wau pangandharipun serat Al-Baqarah ayat 7 gangsal ngantos ayat 76. Para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang minulya, para kadang kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Allah, mugi-mugi menika sedaya saged kagem ningkataken iman dalah takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi mugi-mugi saged ningkataken kualitas ilmu dalah amal kebaikan, amal sae kita sedaya. Nyuwun pangapunten sedaya kasalahan utawi sedaya kakilapan kula. Billahi taufik wal hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.